nikah. Andedel gayuh gekono risang ramandaya pati ana yaksa gong cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning waris mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jroja lodri menika Raden Lesmana ingkang sumusul kang abdi pun Anoman. Iya ya Anoman, kaselak sumengko rasaning pikirku. Enggal-enggal kepengin mboyong pukulune semaya marang negara Pancawati. Nadyan panjenengan ingsun wis percaya marang sira Anoman. Rasaku kurang marem yen to aku ora melu mboyong kundur pukulun Ismaya marang negara Pancawati Anoman. Kepareng kunjuk uning Raden, sejatosipun kula sampun kepanggih kalih pukulun Ismaya. Saha sampun kula aturaken babaring gati. Nanging menika wonten babak anglayoni jujul hanusuli. Lire piye Senggana? Dinamipun ingkang badhe hamboyong pukulun Ismaya mboten ngemungaken saking praja Pancawati kemawon. Nanging saking negari Ngastina inggih badhe hamboyong pukulun Ismaya. Lah banjur kepriye Kakang Semar anggone nggagapi lelakon iki Senggana? Raden Lesmana Murdaka. Pukulun Ismaya dereng paring dawuh. Nanging semunipun saking negari Ngastina badhe damel gendra wonten Karang Kadempel. Menawi Kyai Semar boten kasembadan binayong wonten Ngastina, pramila Raden, supados swasana Karang Kadempel mriki boten giduh, boten kisruh. Kalilanana Anoman badhe neter sepinten kekiyatan barisan saking negari Ngastina. Kakang Anoman, aku lan Wadyabala Wanara sing ana mburimu Kakang Anoman. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Aja nganti slendra rasamu. Kirapna para Wadyabala Wanara neter marang sepira kasektening barisan saka negara Ngastina kang bakal madha karep mboyong pukulun Ismaya kang minangka dadi simboling Mahyu Pamong Anoman. Niki ngestakaken dawuh budhal dina iki Senggana. Mangsa nembah kang biniji Sang Anoman nedya bidal undang Wadyabala mangko
Urmahap kang para wadya hangan didhawuhira tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendi bidal Gya bebudalan sang Gya Wadya Wanara lamun Cinandra lumaris lampahe Muruh karo persarane tetep buking lampah kudu nyanyi panggopok sur tambur rong peri suneng lan sarompet umyong mawurahan kadya gela angkasa Umyo mawurahan kanggo mlakosa yo yo ji lu ji lu ji
ha ha paman apa barepane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine den aniaya sutuk cocok prapteng kikir supmanyo ilang raga karingan lintre wait ladalah Mas Miber panonku pating kalepyur durung sanggonku ngiyet dalem saka negara pasir gumelar kepapak ana wanara kusika seta tegese kethek putih mabak marang lakuku yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa kang dadi kekasihmu he wanara tambuh marang aku aranku Raden Anoman ya Senggana Rama Ndayapati mung sak derajat munyuk jenenge pirang tublas bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbak anyurang Jatyangaran ngaku sapa kang dadi tunduking laku tampa marang aku kekesete Gustiku Prabu Darposura nguri saka negara pasir gumelar pangkatku temenggung jenengku temenggung Sudirgapati pancen Kaparanyata sumedya laku arep menyang endi kowe Anoman ya pancen bener kowe sing tak goleki apa bener kowe uga arep boyong Kyai Semar Badranaya saka Padukuhan Karangkadempel ya pancen Kaparanyata yen aku arep boyong Kyai Semar kowe arep ngopo Kyai Semar Badranaya kang dadi titising Bathara Ismaya bakal tak boyong kundur marang negara Pancawati karana negara Pancawati ing Kripalungguhan samengko lagi ketaman pagebluk mayangkara awising buga kelawan wastra ibarate warga kawula agung kang mapan ana ing negara Pancawati esuk lara sore mati sore lara esuk tumekaning pralaya Anoman ana paran kabeh sing dadi kekarepanmu mau
Madha karep nunggal karep karo kekarepane Ratu Gustiku ya kuwi Prabu Darposura saka negara Pasir Gemelar. Maknane piye? Maknane Ratu Gustiku Prabu Darposura saka negara Pasir Gemelar kuwi putra siswane Bathok. Ya kuwi Panembahan Begawan Durna saka Pratapan Sukalima. Kamangka Begawan Durna dadi utusan saka negara Ngastina. Negara Ngastina dina iki ya ketaman pagebluk Mayangkara. Mula sing boyong Kyai Semar Badranaya karepen negara Ngastina aja negara Pancawati. Tumenggung Sudirgawati. Piye? Tekane Begawan Durna karo tekane Anoman kuwi luwih dhisik tekane Anoman. Kowe ora wenang nata utawa ngurus marang kekarepaning Anoman. Mbah ora idep. Anoman, piye? Kelakon apa sing dadi panjangkamu? Ya kuwi mboyong Kyai Semar Badranaya yen wis bisa nyingkirake ya Tumenggung Sudirgawati. Wani karaku entek wedine kare wanine. Maju kepara ngarsa leganing atimu. Ngejak pirang dina ledek ladene kuwi. Weh latihan legian golek momongan pupunuk golek pacan mrali tatal ngrajau. Ora enak kedhep tak tebah dadamu melengsat tigamu aja takon dosa kowe. Wigrabala kang tumingal perang tampo samya medali. Terdatet wilating kota kanyangkong manguncang niti benjang sang aji mijil. Oh oh senurip Anoman. Aja minggat le. Mati aku. Ho hi ah hoi pa o ah o e hot kaya o e a hi pa we no het o het cepet
ayammu kowe mluntir. Cak! Waya! Wah! Wek! Yo! Wah! Wek! Wah! Ayo ya. Hei! Oh! Hei! Ah! Oh! Hei! Hei! Oh! Yo, durung kalah aku. Oh! Yan jamu kowe oh ayah oh wet hot canda sik oh lum luntir oh ayah oh menteles iki munyuk apa jane oh hi oh iya oh lo oh wait oh wait oh ha wait oh mati wait ayo waya wah Munyuk putih. Yo. Sapa kowe? Anoman bali takon. Prawira sandiaranku. Mundura. Kethek putih tuwek elek. Meh mudar. Emane nyawamu. Minggat ora? Minggat ora? Kowe ora wedi karo aku dirubung barisan saka negara pasir gumelar. Ora wedi. Anoman dekengane pusat. Oh ya. Aku rata nyelok. Ya. Ha. Hit. Go. Jiro lu. Ho. Hit. Hit. Hi. Ya. Oh shit. Ayo.
Udah. Hot hi. Ho hi. Hot ha ha. Wet. Ayo. Ayo. Hot ha. Lo. Hi. Ho ho. Het. Wet. Wah. Wes. Wah. Hmm. Hmm. Hei. Huh. Wes. Oh, hot. Hey, hey, ya, hey. Aduh. Wah, edian mainmu keruyuan. Was. Hei. Anggap ya apa? Ayo, maju. Anggap ya apa? Saneng wae. Ya. Oh. Up. Malik. Wah. Harap gue. Tibane tombak lakon mati dening Aduh. Nuke. Yo palaran sik. Keparat sira manungsa wani tanding klawan mami iki satriya nuwe jayeng palu gonsa
yakti Liwal jeneng katon kurang udan apa siratan ajre singalena prapteng katokno budinira sira masti bakal lale satria ambyu bareng mangarsa Satriya prawira ing ayuda tan wang-wanganing pabaratan kaprawiran lan kasudiran seblak dodho taker lutira Andrapading pahalagan Andrapading palagan latialah barisan pasir gumelar padha mundura Idarpa Sura kang bakal magut ana ing payudan aku yen mung trima musuh barisan wanara ora babak ora imbang wakil saka negara Ngamarta sing uga bakal mboyong Kyai Semar kae sing dadi musuhku. Satriya sing mencorong dadane kaya meteor. Iki musuhmu Prabu Darpasura. Lena pangindamu kecandak lakon dadi pengewan-ewan musuh tanding Prabu Darpasura kowe. Puyuh Bagah gedhe dhuwur Bideksa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune
Iki sapa? Utusan saka negara Ngamarta satriya Pringgondani Gatotkaca. Gatotkaca, ya, kuwi sapa? Murid siswa Panembahan Begawan Durna. Darposura murid saka Pasir Kumelar. Mulya yen kepengin dawa umurmu, maju kepara ngarsa legane atiku. Kalau tak remet diadi-awu, dadi ndok pengamun-amun kowe. Tak. Hei. Wah, mutiar kowe. Wuh. Hei, hai. Ah, mutiar. Wah. Hei, tak. Wah. Hey, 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 hey. Oh, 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 Hoi, hoi. oh, ya, Hoi. oh, ya. Oh, baik. Wah. Antar. Hei. Wah. Oh, pat. Yo. Oh, hi. Oh. Wah. Oh, mati aku. Oh. Hei. Wah. Wah, etian kowe. Hai. Ha. Hai, do. Hei. Ah! Mendung Mendung mantiung tatet kumilat undang teras lesos guntur kegeteri mendung mantiung tatet kumilat udan teras lesos guntur kegeteri.
Sira karta mritartantu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning sampun Sang Resi menawi sedaya perkawis dipun rampungaken kanthi ubaling kanepson punika boten prayogi tembenipun kula aturi ngagem sipatipun Brahmana tanduk aris ulat manis. Lah banjur saiki karepmu piye Semar? Kowe arep matur apa marang Pandhita Durna? Jane kula niki nggih bingung. Sapa-sapa kepengin boyong Semar? Sapa-sapa kepengin kecondhokan Semar? Mila ewuhaya raosing manah kula menawi kula nemtokaken dhateng sewiji-wiji. Mengko ndak dikira Semar niku mboten adil. Mila Panembahan sareng kula manekung dhateng purbaning Kang Kawasa. Tumunten dewa paring wangsit dhateng pun Semar waton saged mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru. Sinten kemawon inggih punika ingkang saged mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru inggih niku ingkang kecondhokan Semar Badranaya. Sekar Pudak Tunjung Biru lakar kados mekaten Panembahan. Ya Durna ora kabotan minangkani. Durna ora kabotan minangkani reruba kang kok suwun Semar. Sing jenenge kembang kuwi mesti tukule ana Madyapada, ana ing bumi. Mula Durna bakal ngubengi jagat iki. Munggah gunung mudhun jurang paribasane. Yen wis kelakon tak wujuti Sekar Pudak Tunjung Biru, kowe kudu gelem tak boyong mapan ana Ngastina. Aja nganti cidra ing ubayahe Semar Badranaya. Gulu kula ingkang dados tumbal menawi kula cidra ing janji Sang Resi. Kados pundi Kyai kabar kawusananipun? Anoman kula wonten dawuh. Baliya ana Pancawati. Matura kelawan bendaramu kinen mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru. Napa sing dak suwun mesti panjenengane kabeh bendaramu wis padha tanggap. Tumuli mengko mesti panjenengane sinuwun Prabu Rama bakal rawuh ana ing Nuswa Jawa kene Anoman. Makaten. Iya. Menawi tetela makaten keparenga kula nyuwun pamit Yai. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik senggana. Siwanayantaka apa ya Gatotkaca kok utus bali ana pepunden Pandhawa matur babakan Sekar Pudak Tunjung Biru minangka dadi syarat sarana amboyong Siwanayantaka. Saene nggih mekaten, apike nggih ngono. Nek boten mekaten mangke Semar ndak diarani Mban Cindhe Mban Ciladan. Mangke cekap setunggal ing antaraning Pandhawa gangsal.
cekap setunggal ing antaraning Pandhawa gangsal ken madhep dhateng Semar kalih ambeta wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru kala wau Ndara Gatut. Ya yen pancen kaya mangkono luwih dhisik aku nyuwun pamit. Ingkang ngatos-atos Ndara. Caritane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine pindha ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item anggonku nunggu marang tekamu sakloron kepriye Lesmana Murdaka kang sarta sira Wanoman entuk gawe apa ora duh sang marating jagat Kyai Semar paring dawuh sinten kemawon saged amboyong Kyai Semar menawi saged mujuti Sekar Pudhak Tunjung Biru sedaya kala wau awit ingkang ngresakaken boyong menika Kyai Semar boten ngemungaken Praja Pancawati nanging ugi saking Praja Ngamarta dalah Praja Ngastina ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Yayi Lesmana Widagdo wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh Kaka Prabu yen pancen kaya mangkono isih ana pakaryan kang kudu sira lakoni mara upadinen baya ana ngendi dununge Sekar Pudhak Tunjung Biru kuwi mau yen to pancen jagat iki mau ora ana tukule kembang mau ndak keparengake munggah ana kahyangan nyuwun pirsa marang para Jawata menyang ngendi papane kembang kang winastan Sekar Pudhak Tunjung Biru kuwi mau Lesmana Murdaka dhuwur inggih lakar kasinggihan prastawa dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu kalilan kula nyuwun pamit madal pasilan Anoman kula wonten dawuh sang marating jagat jeneng sira uga tak keparengake ndombani lakune Yayi Lesmana Widagdo ngestakaken dawuh nyuwun pangestu dhusinuwun pangestu Kugum Raja kaya banyu sedudha aja nganti gosong sing dadi rasamu sakloron.
Isine kang gara-gara bumi langit gonjang kanjing horak obah kang pratala lindu ping 7 sehari. Jagat kasirep sanoyan toko cikra guyu laka-laka pranyoto kabrabawan miyos sesang bodronoyo sampir sumanting teluyo gandeng dulai sadulik rasa sedina kaya setahun rono rene kaya wong bingung rena wengi tan sisa turu ambung tansah mikirke sliramu pewayanganmu katone netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen aku kangen sliramu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi banget. Ketemu meneh ana ing season 2 intermezzo patet songo kang winastan goro-goro ya. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Mula adegane goro-goro menika papane sak rampunging perang gagal. Bar perang rame-rame rasane diselehke, kencenge dikendoni. Luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pamirsa ya Truk. Becik kang isih nunggoni ana ing lokasi, ana ing TKP nggih Mas Gareng. Becik kang memantau lumantar via YouTube sing isih nunggoni awake dhewe katelune, Dik Petro, Dik Bagong. Anggone awake dhewe lek-lekan paring panglipur ya Truk. Wis yen penonton kang mapan ana ing lokasi iki wis tenan. Tolok ukur penonton wayang iki ya nganjuk. Kok ngono ha ya no. Penonton nganjuk iki wis kabeh ngakoni, seniman kabeh dalang ngakoni yen ora mung penikmat wayang ning uga dadi pengamat wayang. Ngene iki kelebu dadi benteng seni lan tradisi lho Mas Gareng. Ngono ya Truk. Nggih.
Tenan kok Mas e. Penggemar wayang ki sing ora kakean rewel ya penggemar ana laladan nganjuk. Ngono, Gong. Heeh. Kuwi kena kanggo contoh penggemar-penggemar wayang ana laladan liyane. Merga penonton nganjuk ki isine wong pinter kabeh, ya toh? Pinter lan ngenake tata krama lho kuwi. Jroning nonton sewengi ki wis ngerti sangu saka omah, ngono. Aku arep nonton wayang sing tak delok sapa ki wis ngerti nggawa sangu dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Kang. Heeh. Cara jajan ngono, aku arep mangkat saka ngomah tuku soto, ya toh. Nek wis tekan warung ora golek rawon, kuwi perumpamaane kaya ngono kuwi. Kuwi tegese iso empan nggawa papan. Merga sing marake ora tentrem, penggemar siji lan sijine kuwi ya merga saka ucape wong-wong sing ora ngerti apa-apa kuwi mau Mas Garing Dik Bagong. Oh ngono, Truk. Ngono Mas. Heeh. Mongko jaman sing saya maju saiki okeh, Gong, wong kaya ngono kuwi, wong toksik ngono kuwi akeh banget. Ngono, heeh. Wong kuwi mau yen ngomong tanpa dipikir, akibate piye wis babar blas ora dirasake. Merga omongane mau tanpa rasa, waton ngobahke lambe. Oh, ngono, heeh. Ning wong kaya ngono kuwi mau jane ora ana apa-apane. Jal, tuk deloken karyane nak ora ana. Isane mbung cangkeman kuwi. Heeh. Mula iki uga pembelajaran. Aku Mas Garing Dik Bagong ngadepi tahun-tahun politik iki kudu kebak ing pangati-ati. Oh ngono ya, Lek. Iki wis mulai memanas. Ha nggih. Tahun 24 tahun ngarep Indonesia arep duwe gawe geden-geden, ya toh? Pesta demokrasi. Mula aja nganti gampang ditukumba, utamane warga masyarakat kang mapan ana ing Kemloko Legi kene. Beda pilihan aja nganti jotosan. Wah ya. Beda pilihan kena ning aja nganti ngerusak marang kerukunan lan paseduluran ya, Dik Petruk. Nggih. Merga napa to Mas Garing? Kerukunan kuwi kebutuhan yang abadi. Nek nggur pilihan kuwi ben 5 tahun pisan, ben 5 tahun kuwi mesti ana. Ning aku percaya kok Mas Petruk. Piye Bagong? Warga masyarakat kene iki wis pinter kabeh, ya toh? Ora gampang dikusiri karo sengkuni-sengkuni sing bakal ngobak-ngobak katentreman lan kerukunaning warga. Wis do melek politik kabeh. Nggih, bagus. Bener, Gong. Mula saling berkaitan apa sing awake dhewe rembug karo rangkaian adicara bengi iki. Ya kuwi Sumpah Pemuda, ya toh? Sumpah Pemuda kuwi cekak aos isine, ya toh? Bertumpah darah satu tanah Indonesia, berbangsa yang satu bangsa Indonesia lan berbahasa persatuan bahasa Indonesia. Oh ya. Yo alam-alaman. Rembukan, guyon karo diselingi tembang-tembang. Nganggo bawa. Mumpung ana Mas Heru. Oke. Pelok. Monggo Mas Heru. Katuran bawa kagem nuran-nuran wonten ing pagi hari ini. Kinanti mawon. Oke, kinanti niku tegese dinteni. Jan kangen karo suarane Mas Heru. Ya. Manah kang kataman wuyung tepung wong kang ayu Klambine Mas Heru oren ki aja leren. Tidak parengiren. Kang Maji to. Yo. Susah lamun den lap lekno darmane kat dahsub
tanding aku Alpan ora tau roh ya. Wis metu ya. Tokne ae. Yo. sanadyan namung sedhela nambani kangening ati didawake apa terus ayo gawane no angenteni sapa sek